Nduk rene lah. Nduk rene lho mubeng ra apa-apa lho. Pake kan nduk rene lah sampean ning kono. Wes mubeng no penak. Heeh. Sampeyan ning kono gak apa-apa kae lho ben maju Pak kae maksudnya. Ndang ngono lho maksudku. Lho ben rapet penak ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani, ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini dimudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Man salaka tariqan, barang siapa menempuh jalan, yaltamisu fi ilman, di jalan tersebut dia mencari ilmu, sahalallahu, Allah mudahkan lahu bagi man tersebut, bihi, dengan sebab dia mencari ilmu, tariqon, jalan ilal jannati, menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa majtama'a qaumun, dan tidaklah berkumpul suatu kaum, fi baitin, di rumah, min buyutillah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yatluna kitab Allah, mereka membaca kitabullah, wa yatadarasunahu bainahum, dan mereka saling mengajarkan di antara mereka kitabullah, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali turun kepada mereka as-sakinah, yakni ketenangan, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan rahmat meliputi mereka, wa hafadhumul malaikat, dan malaikat mengelilingi mereka, wa dzakarahumullahu fiman inda, dan Allah menyebut-nyebut mereka di depan makhluk yang ada di sisinya. Terutama pada siang hari ini kita masih tetap mengadakan majelis taklim meskipun sudah memasuki bulan Ramadan. Mudah-mudahan dengan taklim ini bertepatan dengan awal dari Ramadan, mudah-mudahan membawa berkah, mudah-mudahan disertai rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan dilipat-lipatkan pahalanya ya, sebagaimana dilipat gandakannya suatu kebaikan, ya, amalan kebaikan dilipatkan oleh Allah mulai dari lipat minimal 10 ya, 10 kali lipat sampai ketika bulan Ramadan itu lipatnya tertinggi, yakni bahkan dilipatkan sampai 1000 bulan. Lah kita hidup itu tidak akan mencapai 1000 bulan. Nah, itulah istimewanya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena umurnya pendek-pendek Allah memberikan kesempatan kita mencari yang namanya Lailatul Qadar ya. Lailatul Qadar itu setara dengan 1000 bulan. Nah, 1000 bulan itu kita tidak akan mencapai kalau kita tidak mendapatkan Lailatul Qadar. Nah, sedangkan Lailatul Qadar itu insya Allah ya, didapatkan oleh orang-orang yang mulai dari awal sudah mencarinya, sudah berusaha ya. Jadi wong nek golek iki mulai dari awal, ora kok langsung di ujug-ujug goleki 10 tok terus lagi mempeng. Iku nek iso iku sing kategori untuk tanda-tanda Lailatul Qadar, insyaallah mulai dari awal Ramadan wis tenanan.
Ngono wis dimulai wis tenanan kok pas ketika 10 hari terakhir malah luweh tenanan terutama di malam hari ini bagi sing ekonomine masih pas-pasan kan siang hari ini masih kerja kecuali kalau memang sudah ya mapan dan sudah keluarga bisa ditinggalkan ya silahkan iktikaf 10 hari penuh silahkan malah bagus nggih nek saged niku kula nggih kepengin tapi dereng nate saged. Tapi kalau pengen suatu saat nanti harus kita itu mencontoh Rasulullah sampai seperti itu. Kita berusaha masing-masing ya sesuai kemampuannya masing-masing. Karena untuk itikaf 10 hari itu sendiri kan kita juga harus melihat kondisi keluarga juga kan meninggalkan keluarga juga kan. Nah 10 hari penuh nih keluar dari masjid maupun penting-penting tok misalnya buang hajat dan kepentingan yang sangat darurat sangat penting. Nah nek iso ngono ndak kula nggih gadah cita-cita ngoten tapi dereng nate. Jadi nek sampean enten sing pun saged nggih monggo niku diamalne. Mergo apa ngamalno ibadah iku kabeh sesuai kemampuane. Tapi nek gak ana kemauan mungkin ngantek sok kapan wae gak ngarah ketekan. Tapi kula gadah kemauan pengen nggih suatu saat nanti akan melakukan insyaallah itikaf sebagaimana yang dicontohno Rasulullah SAW 10 hari penuh. Nek Rasulullah iku mulai persiapan Ramadane saurunge Ulan Saban itu wis banyak berpuasa Rasulullah itu. Rasulullah sudah banyak berpuasa. Jadi memang untuk memaksimalkan ibadah di bulan Ramadan itu bulan-bulan sebelumnya Rasulullah sudah berpuasa. Itu sebenarnya persiapan kita menghadapi Ramadan dan ketika kita sekarang masuk Ramadan awal ini persiapan untuk menyambut Lailatul Qadar di malam-malam 10 bulan Ramadan. Cukup dihitung terus digoleki rumusnya nek kitabe bahkan nganti ono kan rumusnya iku sampai nek awal Ramadan iki dina iki berarti engko tiba tanggal 17. Lailatul Qadar ngenten rumusé ngantos ngoten. Lah nek dijujuk-jujuk ngono insyaallah malah mboten ketemu niku. Tipe enak etok akhirnya dene ana kitab kuwi sing bahas nek Ramadan iki misale dina Selasa iku engko apa iku engko Lailatul Qadar misale malam 17. Engko nek Ramadan iki dina Rebo Lailatul Qadar malam iki wonten rumusé ngoten niku. Nah nek iku dipek ngono yo insyaallah malah mboten angsal Lailatul Qadar nek cara kula niku. Maka nggih, lha nggih wonten kitab ngoten niku sing mboten sahih. Kan tatan. Mulane ampun ngoten wonten niku namanya mboten sahih. Nah nggih termasuk kategori kaya dene ngramal. Niku mboten parang. Nek kita kepengin Lailatul Qadar mesti dari awal harus bersungguh-sungguh insyaallah dapat. Pokoknya ciri-cirine wong nek ape dapat kan apa-apa bersungguh-sungguh ya. Wong belajar nek bersungguh-sungguh insyaallah juga dapat. Wong bekerja sungguh-sungguh insyaallah juga dapat. Iku masalah sunatullah engko. Sunatullah wong nek bersungguh-sungguh iku dapat. Tapi nek dene ana wong gak bersungguh-sungguh dapat iku wis jenenge di luar dari sunatullah tersebut. Nggih wonten tiyang niku faktore nang ngarani bejo. Nggih bejo mergawe ra tenanan wae kasil ngoten niku misale iku termasuk faktor bejo. Tapi nek jenenge sunatullah apa-apa kudu tenanan bersungguh-sungguh nggih. Kemarin kita masih dalam bab mujahadah nggih. Mujahadah yakni mendekatkan diri ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Mendekatkan diri ning gone Allah Subhanahu wa taala dengan memerangi hawa nafsu nggih, menuju nemen-nemeni ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dan kemarin kita membahas apa itu hadis yang pertama yaitu hadis tentang nggih, tentang cara kita ya, cara yang terbaik kita di dalam mendekatkan diri kepada Allah itu dimulai dari sesuatu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Dimulai yang diwajibkan, jadi sing diwajibno termasuk poso Ramadan sing tenanan sik engko lagi poso-poso sunah, kok sunahe sing tenanan poso Ramadane kleri mboten. Jadi dimulai dari yang wajib-wajib dulu, maka Allah itu yang paling disenangi memulai mendekatkan diri dengan yang wajib dan itu harus istiqomah. Istiqomah itu gendise kae istiqomah itu tenanan ya, istiqomah itu tenanan yang kono menghadap Allah tenanan jujur ya, artinya iso terus menerus nggih. Sampai kapan? Sampai hatta yakal yakin nggih sampai mati. Istiqomah pun sampai mati. Jadi nek wis nglakoni sing wajib nggih, hadis sing pertama kae nglakoni sing wajib tenanan, terus nglakoni dilanjutno nglakoni sunah-sunah sing istiqomah, engko hatta sehingga nggih Allah mencintai hamba tersebut. Nek wis dicintai Allah iku kok menjaga tangane dari kemaksiatan, menjaga mulutnya dari kemaksiatan, menjaga pandangannya dari kemaksiatan, menjaga kakinya dari kemaksiatan. Iku artinya menjaga. Mulane dhek dari diarane jenenge dadi waline Allah termasuk wali sing khusus, yakni dijaga Allah. Mulane nek wali khusus jenenge mahfud dijaga Allah, tapi nek nabi jenenge maksum. Bedane ning kono kok. Dadi mulane beda tipis semuanya itu. Wali pun dijaga karo Allah jenenge mahfud dijaga Allah Subhanahu wa taala sesuai hadis iki.
Jadi jenenge nek wali iku jenenge mahfud dijogo awak dhewe iku gampang ninggalno maksiat. Ya, gampang ninggalno maksiat, gampang lakoni amal taat. Iku wis ciri-cirine waline Allah Subhanahu wa taala, dijogo karo Allah Subhanahu wa taala. Mahfud jenenge. Mahfud nek cara wali iku dijogo Allah, nek nabi iku maksum. Nah, engko padha wae engko apa dengan seperti itu kita melihat ciri-ciri wali secara dohir nek amale apik, amale sesuai sunnah, amale sesuai wajib be sunnah dilakoni apik iku diarani wali misale. Apa ngono tok ciri-ciri wali mboten, asline iku ciri khusus. Ciri khusus yang kita ini bisa menilai bahwa itu waliullah nggih. Mergo apa? Mergo nek ning masyarakat umum sik cirine wali iku sing duwe keajaiban luar biasa sing nulayani adat itu memang bener. Wali pun bisa seperti itu. Nggih, kita enggak boleh mengingkari yang namanya karomah. Nek cara ning wali ku nang karomah nggih. Nek cara wali karomah, nek cara nabi napa nika? Mukjizat lho. Kita enggak boleh mengingkari itu, memang ada, tapi nggih, kehebatan yang sifatnya semacam karomah yang luar biasa, ya yang luar biasa sing nulayani adat dari sisi yang tidak dohir nggih, keajaiban itu bukan ciri khusus, karena selain wali Allah juga bisa. Misalnya wong Hindu yo iso, wong Kristen yo iso, wong Buddha yo iso, wong Kejawen yo iso. Kabeh dari kelompok golongan baik dia orang soleh maupun orang sesat semuanya bisa yang namanya nulayani adat sesuatu yang ajaib. Niku bisa, bahkan wong Yahudi pesulap-pesulap niku nggih saged. Jadi nek ciri khase wong waline Allah kudu didelok gak sangka keajaibane. Meskipun ana waline Allah duwe keajaiban. Ana duwe keajaiban tapi kudu didelok tenanan amalane soleh napa mboten. Nek amalane soleh dari sisi dohir itu ternyata mempunyai keajaiban, kita hanya berprasangka baik bahwa itu waliullah, tapi kita tidak bisa memastikan meskipun amalannya soleh. Karena apa? Kesolehan itu kok kadang-kadang njobo tok jero enggak. Jenenge kamuflase nipu tok, dhek ketok wiridan, dhek ketok salat, tapi padahal di luar iku dhek berbuat maksiat. Kaya dhisik sing diceritakno ning daerah wilayah Jawa Timur isih ana seorang tokoh ulama iku dhekne iku soleh, ketok yo ketok solehe, ketok surbanane, ketok soleh, terkenal di cara mono dihormati wong akeh, Mbah. Iku dhekne duwe anak-anake di sekolahno ning gone Madinah ning mboten klentu iku. Dadi anake kenal sunah, kenal ngerti ngono. Dadi wong tuane iku ngantek duwe rahasia apa iku jenenge ning kono duwe kamaran ning omah, kamare iku duwe kamar gak oleh dileboni sapa wae bahkan anake bahkan bojone. Tapi ketok soleh. Dari sisi dohire ketok soleh yo salat 5 waktu, yo jamaah, yo ngimami, yo ngulang ngaji. Lho kan ngono. Mulane gak iso dadi ciri khas kehebatan niku. Mergo pemokur hanya berprasangka baik saja bahwa itu waliullah. Hakikate waliullah gak ono sing ngerti. Sing ngerti dekne dhewe ketika arep mati diketono swarga iku lagi waliullah tenan. Lho iku wis tapi wis gak iso ngomong wong. Wis gak iso ngomong. Lah iku terus emang bareng ketika dekne meninggal nggih, jenenge anake penasaran, pokoknya gak oleh dibuka meskipun dia meninggal gak oleh dibuka. Ternyata anake tetep penasaran kan akhirnya tetep dibuka. Ternyata isine napa? Isine kamar ning mang WC, ning WC-ne Al-Qur'ane dikei tali sandal, Mbah. Jadi dia ini ketika buang air besar ngiteki Al-Qur'an, Mbah. Padahal ning njaba ngulang ngaji. Nah mulane jangan sampai hal ini terjadi. Mulane kita iku menilai orang yang duwe kehebatannya luar biasa. Iku wonge ngene, Mbak. Tangane ditokno kok nggone mobil metu ngene ngono langsung mlebu neh wis blonjo apa ngono. Sakti sampai ngono iku. Mulane nek ana luar biasa lah meskipun dia amale soleh lah, yo kita husnudon saja bahwa itu kekasih Allah, tapi tidak boleh memastikan. Nggih. Mergo apa engko nang apik njabane tok. Maksudnya memastikan wali, memastikan soleh kita harus bersangka baik saja bahwa itu orang soleh ngono tok. Dan mudah-mudahan itu memang karomah ngoten mawon. Yo. Ana kejadian ngono ku dan itu ora siji loro. Jenenge kathah. Dadi ning njaba tok ketok apik, padahal ning omah dekne iku menyembah setan. Iku nek nyembah sing secara sengaja dhek, ana sing model secara tidak sengaja. Gak ngerti dekne, moro-moro melok belajar ilmu, moro-moro sakti, ternyata ilmune iku mau yo nyembah setan, tapi dia gak ngerti. Iku mulane dekne termasuk dengan sengaja maupun tidak sengaja. Jadi dengan hadis ini bukan berarti kita itu apa iku menyangkal, artinya tidak mengimani yang namanya karomah. Kita mengimani karomah tapi dengan hal yang khusus yang harus benar-benar hati-hati di dalam menilai, nggih, gak sembarangan. Saniki hadis yang nomor kalih nggih, atsani utawi hadis kang nomor 2. Iku Anasin den riwayatake saking sahabat Anas radhiyallahu anhu.
Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi arabihi. Fi ma yarwi arabihi ing dalam perkara yarwihi kang apa iku ngriwayatake nggih sinten Kanjeng Nabi ing ma mau. An Rabi saking robe Kanjeng Nabi yakni apa iku Allah Subhanahu wa taala ya azza wa jalla. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi nggih ngriwayatno saking Allah yakni hadis qudsi. Idza taqarraba nalikane ngeparek yakni ngibadah dalam rangka taqarrub ilallah maksudnya ngeparek dhewe ibadah nglakoni ibadah nggih. Jadi idza taqarraba maksudnya nglakoni ibadah nggih. Ibadah kan tujuannya apa? Taqarrub ilallah nggih, mendekatkan diri nggone Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kae apa? Ibadah kae anu Mas Nidom. Ismun jami'un lima yuhibbuhullahu wa yardahu minal af'ali wal aqwali adh-dhahirati wal batinati. Jadi ibadah itu kabeh nggih mencakup semua amalan yang berupa amalan zahir maupun batin, ucapan maupun perbuatan. Amalan hati pun itu termasuk ibadah. Mulane ning kono ana khauf, ana raja. Mulane ketika kita khauf takut kepada selain Allah seperti takut kepada Allah, engko ning kono ana unsur kesirikan. Harap juga seperti itu, kita berharap kepada makhluk seperti kita berharap kepada Allah ana unsur kesirikan. Bahkan makhluk itu saya hidup, misalnya aku berharap mbek sampean harapanku sampai seperti harapan Allah, pokoknya aku berharap temenan ning gone sampean tok. Ngantek ngilangno jenenge kuasane Allah mau iku iso ana unsur kesirikan meskipun terhadap sesama. Mulane kita itu jangan terlalu berharap dengan makhluk. Iku masalah tauhid. Jadi berharap juga seperti itu. Mergo iku amalan hati. Mulane aja gantung ning gone makhluk. Jadi intine syirik inti pokok intine kan gantung ning gone makhluk. Apakah nanti tak jatuhin ning syirik asghar maupun syirik akbar. Nek wis gantung ning gone makhluk kok ngantek ngilangno unsur Allah Subhanahu wa taala dadi syirik akbar. Jadi gantung berharap sesuatu gak ning gone danyang-danyang tok mboten. Nggih. Kados apa iku ya memang tontone kita contoh dari kita mengimani karomah wali kaya karomah misalnya contohnya karomah Umar bin Khattab ngoten niku nggih. Umar bin Khattab nggih suarane iso tok ngene medan perang utawa Umar bin Khattab juga duwe karomah dene iso nyurati danyang kan ngono. Oh, cara ning kene ana wong kaya Umar bin Khattab danyang-danyange disurati. Ya Umar bin Khattab kan nyurati danyang kan, danyang Kali Nil. Heeh, ning Mesir. Iku kan ning Mesir iku kan ana kali iku mendek tenan kuwi mendek cet. Gak gelem mili. Nggih. Kali gak gelem mili, nek gak kira-kira dicemplungi karo wong anak wedok perawan lho kan ngono. Jadi ketika kekuasaan Umar tok kono, Umar dilapori langsung ditulis surat wae. Wae Kali Nil nek kowe iku mlaku krana Allah, nek kowe mlaku karepem dhewe ya mendek karepem dhewe nang mendeka kan ngono. Tapi nek karena Allah aku njaluk ning Allah nglakokno sampean cara Jawane ngono. Cah dijeguri surate dijegurno langsung mili. Lho. Lah ning kene ya ana aja kasus ngono iku. Aku krungu cerita ketika aku wis nikah tok Bangilan niku ning gone Jeraru iku jek enek sumber jenenge Kerawak enten nggih. Kerawak daerah kene enten Kerawak nggih. Iku jarene nek angger taun ya njol mblehno wedhus iki biyen. Heeh, jarene njol mblehno wedhuse dibakar dilebokno ning sumber. Jare ya digo mlebu ning sumber, disedot jarene. Lho dekne jarene sumberane gak iso banter nek gak diblehno wedhus. Iku ning kene wae ana, Ji. Lho ngono iku cara pemimpine Oman gawe surat wae iku danyange iku kan ngono. Aja ngono kae wae milih-milih ora usah ndek-ndek kan ngono. Ya ono ngono iku. Dadi memang kejadian nyata seperti itu ada nggih. Dan kita harus berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kejahatan mereka. Insyaallah ketika kita berlindung pada Allah wis gak ono apa-apa wis gak ngarah-ngalahno wong sing bertauhid. Tapi yo inamal bin niat sampeyan nek berlindung ya berlindung tenan. Ora apa sing penting ngandano tauhid tok terus amal ibadah gak tenanan terusan rumangsa gak piye-piye kalah sampeyan iso mbek danyang kan ngono. Nek sampeyan gak tenanan
Cara mono ya gak tenanan niku ora gelem berdoa, diwarai Nabi doa keluar gak bonggo, diwarai doa pas ngliwati nggone Mbah Danyang lerene kono misale ya gak bonggo. Umpama ana apa-apa ya salahmu dhewe kan ngono to cara mono. Iku wis dikeki senjatane karo Rasulullah kok. Wis dikeki kok iki senjatane. Nek senjatane dienggo insyaallah gak apa-apa. Meskipun danyange kondang dadi malah nyingkreh. Kaya Umar terima disurati ngono. Nek biyen ceritane Imam Ahmad bin Hambal mokor digaekno sandale ngono ae. Dikene sandale kan, sandale ana wong kesurupan mara ning gone Imam Ahmad mokor sandale tok dikekno. Sandale digawa kesurupane mari. Apa sandale sakti? Nek wong awam mikire sandale sakti ku kena dienggo jimat. Mboten ngoten, logikane mboten ngoten. Jine niku ngene, lho sandale Imam Ahmad ning kene to, berarti Imam Ahmad perek dekne wedi. Ora kok sandale dadi jimat ngono mboten, niku salah paham. Akhire ngono wong saiki dienggo didelikno dienggo jimat no sandal iku. Nggih to, dienggo ngusir-ngusir jin mboten, nek sandale tok dienggo ngusir jin ora wis gak dadi nggone Imam Ahmad nggih mboten purun mire jine. Iku perkara jine wedi Imam Ahmad, perkara sandale wae ana berarti wonge perek dhewe wedi mumpung Imam Ahmad rong teko, rong diruqyah cara saiki ngono, rong disuwuk Imam Ahmad rong diruqyah, dekne mlayu dhisik. Aja dipahami sandale Imam Ahmad sakti cah. Mboten. Nah, iku nek salah paham kan sandale sakti. Akhire kan sandale mbok apane kabeh dienggo jimat engko nek wong sing gak paham. Ngono. Yo tel ilmune wae ben iso kaya Imam Ahmad kan ngono, jan-jane kan ngono. Yo. Iya nek wong-wong salah paham ngoten nggih termasuk pakaian-pakaiane, baju-bajune digawe jimat. Yo ndek dalil ngono lah ngamo bahasa merande dalil. Tinggal jimat. Ya jimat iku kok hukume iku minimale engko ning gone haram nek dhek gak ndek keyakinan apa blas. Ya dadi haram perkara apa tasabuh ning gone wong musyrik iku haram. Tapi nek dhekne ndek keyakinan jimat iku iso ndatangno mandharat utawa nolak mandharat utawa ndatangno manfaat. Tapi atas izin Allah nggo perantara tok syirik asghar. Tapi nek dhek ngantek ngilangno Allah ning gone jimat iku mau wis pokoke gak mantep tenan nek gak nggo jimat pokoke dekne wis Allah wis lali donga-donga doa-doa kanggone Allah wis lali wis pokoke anggere nggo jimat slamet nggo jimat aman iku kok iso wae tok kategori syirik akbar harus berhati-hati. Mulane nek ana wong akekan aja langsung didarani sirik kok gak mesti ku kadang akek-akek perhiasan kan beda malah. Ya nggih, akeh perhiasan kan sakit mawon. Lah nggih. Kan macam-macam nggih. Akeh-akeh perhiasan, kan akeh mutiara apa jenenge wonten iku sing regane luaring ngono apa jenenge permata nggih. Permata enten kakak kula riyen teng Batam tuku permata sing dienggo akekan wae regane ngantek pirang puluh juta ngono lho. Pirang puluh juta nggo tuku akeh cah. Jare nek tuku ning Singapura. Mbok pirang juta ngono lho pokoke hitungan juta lah mbok gak sampai puluhan lah hitungan juta mbok pirang juta. Nah aku dhewe cara aku ya ora tok mikir tuku ngono ngantek 2 juta mbok pira kok. Hitungan juta lah gamane. Dinggo. Jenenge permata ngono. Nek tuku ning Singapura sih. Jadi apa mang mendekatkan diri maksudnya beribadah ning gone Allah Subhanahu wa taala dengan cara ibadah baik perkataan, perbuatan nggih, secara zahir maupun batin nggih. Jadi idza taqarraba nalikane ngeparek sinten al abdu hamba nggih, yakni mendekatkan diri ning gone Allah lewat amal soleh ilayya maring ingsun nggih. Sibron ing sak kilan atau sak jengkal nggih. Sak jengkal kena diarteni sak kilan, sak jengkal. Taqarrabtu mongko ganjar sapa ingsun ilahi maring abet mau dziraan ing sak dzira. Yakni Allah ngeparek maksudnya Allah ngeparek ning gone hamba mau sak dzira. Yakni ganjarane ditingkatno. Sampean merek ning gone Allah saithik diperekno Allah akeh ngoten lho maksudnya nggih. Jadi merek saiki diperekno akeh. Mergo amalanmu dilipat gandano 10. Iku minimal nek Ramadan ngene iki lipate akeh meneh ngono lho. Lipate akeh meneh. Setiap amalan banyak lipatnya ketika Ramadan iku. Dan doa bareng terkabul ketika puasa. Mulane kaya apa jenenge apa iku wasta'inu bisa biwasolah ya Pak ya. Sing tanglet nika dadi apa maksude wasta'inu bisa biwasolah? Apa maksude minta tolong dengan sabar dan salat?
Iku ulama tabiin nafsiri iku nek jenenge apa iku jenenge sabar iku poso. Jadi ketika sampean ndonga pengen dikabulno Allah poso. Mergo wong poso doane mandi. Nggih, poso nek pengen dikabulno donga iku poso. Nek Umar bin Khattab ngarteni niku meninggalkan sing jenenge sabar iku meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki padha niki sama. Poso kan meninggalkan semua yang dilarang Allah nggih. Semua yang dilarang ditinggalno. Nek sampean poso ngene iki mokur ninggal mangan, ninggal ngombe, ngono tok tapi sing haram-haram gak ditinggalno iku ganjarane entek dipangan karo dosa 6 iku mau. Kan ngono. Dienggo ijol dosane iku mau. Dadi ganjarane sudo. Kan ngono. Dadi mulane nek pengen donga mandi iku mau sing paling juru sampuh ya iku mau. Juru sampuh genane kae kan termasuk zikir pagi, zikir sore, ambekan bangun malam nggih berdoa di malam hari dan juga disertai dengan iku mau puasa utawa secara umumnya misalnya gak poso model ngene iki misalnya poso di situ kita menjauhi yang haram. Jadi berdoa nek pengen kabul menjauhi yang haram ora wis ndonga tapi isih mblarah mau njaluk kabul. Wis ndonga isih mblarah njaluk kabul iku yo kabule yang ngenteni nek sampean istighfar sampean napa kok kan dosane kemang wis kepotong entek lagi kabul. Lebih panjang kabule cara nek sampean gak gelem dengan sabar dan salatnya. Salat apa wae, mergo salat sunah maupun wajib iku doa iku mustajab terutama ning nggone sujud nggih. Ning nggone sujud iku paling perek ning nggone Allah iku doa mustajab. Salat apa wae mergo Rasulullah iku di dalam kehidupannya ketika beliau iku susah beliau langsung salat. Salat iku akeh sampean gak ana wektu salat sing disunahno sing ketok ana jenenge salat mutlak. Wis pokoke salat ngono ae, salat mutlak. Engko poso ya ngono ana poso mutlak. Mutlake wis poso ngono ya. Lillahi taala. Jadi ana salat mutlak. Ya pokoke butuhe salat ngono. Akeh sak pira sak karep nek salat mutlak iku ora ana hitungane. Salat mutlak ora ana hitungane. Tapi nek qobliyah badiah kan ana hitungane kabeh, qobliyah badiah enten hitungane kabeh. Termasuk salat witir ana hitungane kabeh. Bahkan kayak takok tentang salat witir gini. Salat witir ini memang perbedaan pendapat cuma sing rajih iku sing rajih iku memang 1 utawa 3 sekaligus utawa 5 sekaligus. Tanpa iku sing rajih cuma memang ada pendapat sing dibagi 2 terusan 1. Cuma sing menyelisihi sing ngarani 3 sekaligus iku mengatakan sing 2 iku salat apa kan salat witir kan genep gitu. Jadi memang perbedaan nggih di situ cuma sing kula ngertos sing paling rajih memang langsung nggih. Mergo jenenge salat witir iku ganjil nggih. Nek gak 1, 3, 5 niku sekaligus mboten usah tahiyat. Nek tahiyat sampean koyo salat maghrib mungkin. 3 nganggo tahiyat koyo salat maghrib mboten pareng nek wonten hadise khusus mboten pareng salat sunah koyo salat wajib. Salat maghrib mboten pareng wonten riwayat khusus. Jadi sing sahih nggih, meskipun ada memang ada kaul ulama itu ada, cuma kita akan mencari yang paling sahih itu apa iku salat malam itu masna 2 nggih. 2 gak ono hitungane enggak harus 8. Lebih pun bisa sebenarnya kan ngono. Cuma prakteknya Rasulullah nggih biyen 8. Jadi perbedaan pendapat itu panjang dan kita harus toleransi. Cuma ini masalah witir yang paling kula rajih ngertos paling rajih niku langsung 3 sekaligus atau 1 sekaligus atau 5 sekaligus. Mungkin nek dibagi 2 misalnya 2 terusan salam nggih 2 rakaat terus salam niku mboten witir. Mergo jenenge salat iku salat witir salat sing ganjil. Nggih salat sing ganjil. Nek 2 langsung salam iku berarti salat genep mboten salat ganjil. Mergo apa? Seluruh ulama fikih itu sepakat bahwa yang namanya salat itu dimulai dari takbir diakhiri dengan salam. Sehingga nek sampean bagi 2 sing 2 iki mboten salat witir jenenge salat genep. Ngoten. Nah ngoten mawon nggih. Niku perselisihannya panjang nggih niku. Mungkin nek anu nggih sing apa niku ampun dibahas teman-teman sing penting kita sing ngerti sing rajih pundi diamalno ngoten mawon. Ya mungkin juga nggih mungkin karena ketidaktahuan sifat nggih. Mergo kan jenis salat ono sifat-sifat salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oga mokor sekedar ijtihad. Nek sing dibagi 2 memang ijtihad nih, ijtihad. Jadi ampun ngertos sing rajih, sing paling rajih dan paling jelas anut Rasulullah ambek sahabat niku wau langsung. 3 sekaligus atau 2 sekaligus meskipun di antara ahli fikih itu ono sing dibagi 2 boleh.
Tapi kula meloki sing langsung. Nek pengen dibagi dua ya aja dibagi dua, dilanjutno tambah dua terus siji. Sing witir sing siji niki wae kan ngoten. Misalnya dua lagi 8 ya tambah dua neh terus lagi 1. Sing witir nggih 1 niki wau, berarti salat tarawih 10, witire 1 ngoten. Nek pengen ngoten nggih mboten napa-napa terserah ya. Bahan itu teng YouTube ya anak ada jenengan. Nggih pancen. 2 rakaat itu salat apa kalau 3 rakaat itu? Nggih. Cuma memang kita dulu itu hanya ikut-ikut terus tidak dipikir kembali, tidak dipikir ulang. Ternyata ketika dicek ulang, ternyata pendapat yang dibagi itu yang lemah, pendapat yang sahih itu yang tidak dibagi, tidak dibagi. Nek pengen witir 1 kan boleh. Jadi sampai nih sholat tarawih itu 20 misalnya 2 terus sampean wis keselen timboi siji, pun selesai mboten napa-napa. Sholat gak dihitung nggih mboten napa-napa, sampean pokoke sholat wae bareng kesel terusan wis kesel pengen wis terus diganjili setunggal terus sampun ngoten mawon. Jadi sebenarnya mboten enten hitungan khusus mulane ketika zaman sahabat itu ana sing riwayatnya 20 juga, bahkan ana sing sampai 40 nek mboten klentu nek pun setelah setelah begitu lama itu. Begitu lama. Cuma iku mau mereka yang 8 dan yang 20 itu bedanya ngeten, Mbak. Bacane Al-Qur'an sing 8 iku panjang ngoten. Engko terusan misale ngeten, misale 1 kali tarawih 1 juz selesai nggih. Iku dibagi 8 sing sijine ya dibagi 20. Dadi pendek ngoten. Dadi asline sama-sama baca 1 juz cuma dibagi. Gampangane ngono nek riyen-riyen ngoten. Tapi kalau imamnya akan 20 rakaat kita cuma mengikuti 8 gitu. Niku mboten enten keistimewaan dapat salat semalam suntuk. Jadi ketika kita mengikuti imam sampai selesai, niku kita dapat pahala salat semalam suntuk. Tapi nek kita keluar terus engko salat dhewe ya monggo sampean salat semalam suntuk dhewean. Nek pengen ngimbangi sing nderek imam sampai selesai. Akhirnya Solusinya kalau nggak sreg dengan imamnya misalnya kecepetan utawa nggak sreg yang lainnya, solusinya kita mencari imam yang sreg. Seperti pertanyaan Pak tadi, solusinya karena kita meyakini bahwa Nabi itu melaksanakan sholat tarawih atau sholat itu hanya 8 rakaat. Yeah. Kita mencari imam yang melaksanakan sholat tarawih dan witir itu sudah rakaat. Kita nggak mengikuti, nggak mencari imam yang 23 itu tadi. Nggih. Terserah jenengan nggih, cuma 20 juga sahih nggih. 20 juga bisa salat tarawih 20. Nggih. Nggih. Langsung salam nggih. Nggih. Lah maka dene pun kula WA pribadi wingi kok. Mboten nek solusine niku kan kan tergantung keadaan dia di sana toh. Keadaan dia di sana itu bagaimana, terusan apakah baiknya dia sholat jamaah sendiri dengan keluarga atau bagaimana kan dia sendiri nantinya yang tahu itu. Cuma nek masalah apa iku nek jenengan pengen golek srek-srekan ya golek musala sing sampean srek ngoten mawon imam mengko ngetutno imam nek gak srek iku nggih kurang sae. Jadi kurang sae bahkan tidak baik untuk imamnya itu sendiri. Imam itu tidak baik nek makmume mboten remen tidak baik. Nek niku rada mbulet kok anune kok. Mungkin kiambak sing saged pun WA-an kalih kula. Nggih. Nggih. Terus itu kan di masjid. Nggih. Nah, kalau kita di rumah misalnya berjamaah dengan istri. Niku umum Pak, mboten enten kategori di masjid. Nggih, mboten wonten. Yang penting berjamaah. Nggih. Nggih berjamaah. Jadi keadaan jamaah mengko kan salat tarawih kan termasuk kategori salat sunnah nggih. Di rumah boleh, di masjid boleh. Nggih, enggak harus di masjid niku. Tapi yang diharuskan di masjid untuk laki-laki. Nggih. Kalau tidak ada unsur itu wajib berjamaah itu harus di masjid. Niku salat wajib to, Pak? Iya, wajib. Nggih.
Nggih. Jadi kalau wajib di rumah Jamaah. sama istri. Mboten saged. Mboten gugur kewajiban teng masjid nggih. Sing wajib teng masjid niku laki-laki niku wajib teng masjid. Bahkan apa iku nek ngendikane Sayyidina Ali iku tidak ada salat bagi tetangga masjid kecuali di masjid. Iku ngendikane Sayyidina Ali. La sholata li jaril masjidi illa lil masjidi. Iku Sayyidina Ali niku. Ngantek segitunya. Jadi la sholata li jaril masjidi illa lil masjidi. Gak ono salat kanggone wong sing tanggane masjid kejaba ning masjid. Ngantek ngono. Nggih. Nggih to, salat lima waktune. Nek jenengan pengen salat sunah di rumah misalnya tarawih di rumah engko misalnya jam 9 atau jam 10 atau sepertiga malam terakhir lagi salat tarawih misale niku sampean jamaah isya tetep teng masjid, ngoten. Ojo kok engko wis isya terus tarawih nang omah mboten klentu. Jadi jenengan tetep teng masjid jamaah isya. Isya tetep teng masjid. Hukum laki-laki pada pertunjukan. Laki-laki itu kan beberapa ulama memang memberikan hukum itu khilafiyah. Artinya ada perbedaan. Nggih, memang Laki-laki itu berjamaah di masjid itu hukumnya sunah muakkad. nggih, Ada yang wajib nggih. kecuali kalau ada udzur. Nggih. Itu yang kita pilih yang mana? Nah, sing pendapat ulama nggih, pendapat ulama itu yang apa ada yang sunnah nggih, terusan kemudian ada yang wajib dibagi dua, fardu kifayah dan fardu ain nggih. Lah niku nek milih nggih mungkin enten kajiane khusus nggih, winginane pun enten kajian khusus nggih winginane tenggone pas pertama pembukaan nggih. Nek jenengan pengen mungkin enten kajian khusus napa mungkin videone kula share mawon nggih. Nggih, dadi milih sing pundi niku mungkin tetep dibalekke tenggene keyakinane, tapi ning kono sing paling kuat nggih, sing paling kuat wajib. Nggih, wajib nggih sing paling kuat. Jadi wajib nggih fardu ain, terus fardu kifayah, terus lagi sunnah nggih. Berarti kalau laki-laki hukumnya wajib, Nggih. jamaah kecuali kalau ada udzur. Nggih, kecuali ada udzur. Nah, terus kalau itu nggak menjalankan sholatnya gimana? Nek salatnya sah, Pak. Nah, Salatnya sah nggih. Cuma berdosa karena dia tidak menjalankan kewajiban jamaah. masih menanggung dosa. Nggih, ya, berdosa dia. Di rumah orang. Iku nek mereka memang anu lho nggih, harus tahu ilmunya dulu nggih, harus tahu ilmunya dulu. Terus di situ dipelajari, ketika dia sudah mantep nggih, mantep dan hujah sudah sampai jelas ternyata wajib tanpa ada udzur lho nggih syaratnya. Nek udzur engko udzur enek akeh udzur. Udzur diantaranya sakit, hujan nggih. Udzur iku hujan, sakit, safar lunga nggih, enten udzur-udzur tersendiri. Mungkin winginane pun nate kula jelaske kok niku nggih. Dadi antarane niku nek hukum sing ulama iku ulama ahli fikih iku terbagi tiga, cuma yang paling kuat iku wajib. Nah, wajib itu dibagi dua, ada yang wajib fardu ain, ana fardu kifayah. Termasuk nek Imam Syafi'i ngarani fardu kifayah. Imam Syafi'i ngarani fardu kifayah nggih. Karena apa? Karena Imam Syafi'i dulu juga punya alasan tersendiri nggih, karena ning kono kan sing ngarani fardhu ain perkara apa ketika sampai Rasulullah itu kepengen membakar rumah-rumah nggih. Membakar rumah seorang laki-laki ya. Jadi Rasulullah itu ana hadis ning gone Bulughul Maram iku Rasulullah iku ingin menjadikan imam sholat, terus Rasulullah keliling melihat orang laki-laki yang ada di rumahnya akan dibakar, dibawakan kayu bakar terus dibakar rumahnya, akan seperti itu. Terus di riwayat yang lain yang mensohehkan, yang berpendapat dengan hadis ini loh nggih, yang berpendapat hadis ini di riwayat yang lain ada kenapa Rasulullah tidak jadi membakar orang-orang yang masih di rumah itu, karena di rumah itu masih ada perempuan dan anak-anak, dan perempuan dan anak-anak itu boleh sholat di rumah karena rumah masih dipakai sholat, sehingga Rasulullah tidak jadi membakar. Tapi menurut pendapat sing ngarani fardu kifayah itu kan kenyataannya hanya akan saja Nabi tidak dibakar, kan seperti itu. Sehingga itu fardu kifayah hanya ditekankan saja. Kalau nggak ada udzur sebaiknya kita tetap di masjid, kalau ada udzur tidak. Yang paling baik seperti itu. Jadi sing ngarani fardu apa mau? Fardu kifayah, sing ngarani fardu kifayah iku mau tidak jadinya dibakar Rasulullah di antarane. Ya, tidak jadinya dibakar. Tapi sing membantah sing ngarani fardu ain, tidak dibakarnya itu karena di rumah ada anak-anak dan wanita gitu. Tapi kalau dilengkapi dengan hadis yang lain, ada peristiwa ada seorang yang
Nggih. Dia anak buta tidak ada yang mengantar, malam hari dan sebagainya. Dia akan mendapatkan dispensasi dari ahli, tapi setelah itu ditanyakan Iya. apakah kamu tidak ada? Saya dengar bicara kalau juga kamu Berangkat. berangkat. Nggih. Berangkat. Nggih. Hukumnya memberikan hukum wajib. Nggih, orang buta pun seperti itu. Makanya kita itu yang sudah tahu itu yakinnya di fardu ain. Jadi kecuali ada udzur saja. Kalau mengambil waktu bertanya, Kecuali ada udzur nggih Pak nggih, tapi ada udzur nggih. Udzur yang sudah ada di syariat itu sakit nggih. Sakit terus apa iku? Hujan juga masuk kategori udzur nggih. Nah, itu mereka boleh tidak jamaah atau safar. karena ada udzur, maka sholat jamaahnya ketinggalan. Kita mau ke masjid, orangnya sudah keluar. Kita sholat di rumah atau di masjid ada keutamaan enggak? Sampeyan wis budal to masjid. Salatnya pun bakdo. Ya salat mawon teng masjid. Sholat di rumah aja enggak apa-apa. Ada keutamaan ke masjid. Wallah alam aku gak ngerti. Nek kula biasane ndung nek sing sae mestine teng masjid. Nek kula langsung salat teng masjid mawon, nek enten tiyang ngajak jamaah tiyang. Ngoten mawon. Mboten kan apa iku salat nang masjid iku memang ditekankan apa iku sallu ayyuhan nas fi buyutikum. Salatlah wahai manusia di rumah kalian ya illal maktubah, kecuali salat wajib. Jadi meskipun sampean keri nek anut hadis iki ya ning masjid mawon meskipun keri jamaah. Maka engko tetep karena niate jamaah insyaallah juga dinilai jamaah. Jadi ana nonton hadis sallu ayyuhan nas fi buyutikum nggih. Illal maktubah, kecuali salat wajib. Jadi salat di rumah ana wonten hadis niku wonten. Wonten. Itu ada kaitan ini juga praktek sehari-hari. Nggih. Jadi orang itu karena berjalannya di masjid, ada yang punya pemikiran bahwa jamaah itu harus di masjid. Nggih. Di musola itu bukan masjid. Ini ada yang seperti itu. Nggih. Terus yang kedua ada lagi punya pemikiran bahwa yang dikatakan masjid itu adalah tempat yang khusus digunakan untuk sholat. Nggih. Walaupun toh misalnya Di rumah ngono. di rumah tidak punya musola di rumah tapi ada tempat yang khusus digunakan sholat, itu bisa dikatakan Masjid. bagaimana Yang seperti itu. yang benar. Oh, kalau kita mengikuti pendapat sendiri mudah saja. Al ardu kulluha masjidun. Bumi itu semuanya masjid. Ya wis salat ngono sing dimaksud jamaah oleh Rasulullah itu masjid yang di situ resmi, Pak. Artinya resmi nek cara kene pun diwakofno. Nggih. Jadi musola mungkin termasuk itu sing kena digawe itikaf. Musola pun bisa Pak dibuat itikaf, tapi musola sing sampun di napakno niku diwakofke nggih. Diwakofke. Dadi ora musola pribadi. Nek tesih pribadi mboten saged. Nek pribadi kan isih dirubah-rubah saged, Pak. Tapi nek wis diwakofno wis lepas dia. Kalau pribadi tidak bisa itu pendapatnya siapa? Mboten pendapat siapa niku kula liyan ngaos nggih teng Ustaz Faik niku nerangke ngoten. Maksude masjid, maksude digawe itikaf kalih digawe niku lho Pak nggih. Nek pribadi sing dereng diitikaf, dereng di napa? Dereng diwakofke nggih, diwakofne. Jadi memang masih miliknya gitu loh. Masih miliknya itu enggak bisa apa tadi enggak bisa dianggap untuk sebagai apa ya, sebagai tidak bisa dipakai itikaf gitu loh. Ya. Dan sekarang berdiri musola sendiri. Bikin musola sendiri. Terus nggih, nek kula ngertos riyen keterangane niku, mungkin kula saged mungkin rujuk kembali nggih goleki dalile malih. Kula riyen nate ngaos, musola sing saged nggih didamel iktikaf nggih, iktikaf niku musola sing ning kono apa duka kula nek kleru nggih. Sing teng mriku sampun diwakofno. Jadi dia memang sudah benar-benar musola sudah milik umat. Artinya ngono, mboten pribadi nggih, umat. Jadi umpama disengkuyung umat digawe piye wae tanah iku sudah milik umat.
Iku ilmu fikih Pak niku mungkin. Apa enggak lewat hadis dan sebagainya. Lah mungkin nek masalah tangklet niku kula carikan dalile secara detail nggih. Nek kula secara detail supaya niku riyen nate dijelaske ngenten niku nggih. Saya ini gambar ya, terang ya. Nggih. Realita yang ada. Saya bikin musola Nggih. pekarangan Nggih. saya. Nah, niat saya memang anak-anak saya, Nggih. istri saya bisa berjamaah. Nggih. Kalau itu tidak bisa diterima sebagai sholat jamaah sesuai dengan syar'i, Nggih. saya harus ke masjid begini Jauh. Terus manfaatnya saya membuat musola. Wallahu alam nggih nek sing jenengan maksud niku. Kula riyen niku keterangane masalah itikaf kados itikaf Ramadan niku lho, Pak. Nggih, itikaf Ramadan niku teng masjid iku maksude masjid sing sampun diwakofke ngoten. Nggih, dadi diwakofke ini. Masalah nek sing masalah jenengan kula dereng detail kula dereng. Mungkin kula tanglet-tangletke utawa kula padoske kitab kula pas ngaji sing riyen-riyen. Sing dimaksud itu lho, Pak. Iya, para jamaah gitu lho. Para jamaah ora nggih masalahane. Oh nek niku mboten ngertos kula pase. Mboten ngertos tapi sing umum sampun wonten kathah ngoten niku sing umum. Tapi kula mboten ngertos pase. Nggih sing jelas ning kono masjid niku masjid sing kategori dikenek digawe itikaf nek ngene jenengan mungkin digolekno dasar hukum malih Pak digoleki kula mboten paham duka nek teng mriki enten sing paham lho nggih. Soalnya kan masuk Duka nggih. secara umum itu kan masih Nah, mergo ngeten, nek masih milik pribadi, itu sama saja membuat musola untuk sholat sunnah di rumah nantinya. Nek masih milik pribadi, kecuali nek di pekarangan rumah sendiri sudah diwakafkan bahwa ini milik yayasan atau milik apa, lah itu nanti beda. Lah itu beda. Mulane kula mboten wantun ngarani sah napa mbotene mboten wantun. Nggih mboten wantun. Tapi nek digawe sholat sunnah mantep niku, digawe taklim mantep niku ngoten. Tapi nek jamaah 5 waktu duka wallahu alam kula dereng ngertos. Kan harus diwakafkan. Nggih. Itu semua apa yang kita jalankan ini kan harus punya landasan hukum. Nggih. Hadir, Heeh. aturan transaksi dan sebagainya. Nah, Heeh. walaupun itu tak gampang tadi dipikir pun kan juga berlandaskan dalil. Nggih. Tapi enggak. Lah, maka mungkin kula padosake malih. Nggih. Tapi sing umum sudah terjadi memang dipakai jamaah 5 waktu. Umum sudah terjadi termasuk musola tepi rumah kula riyen nggih dipakai salat 5 waktu nggih pun. Tapi nek masalah dasar hukumnya nek kula niku mungkin nek mboten mboten wantun sing kula ngertos sing positif niku sing niku. Nek sing pribadi kula dereng ngertos. Dereng ngertos nggih, dereng ngertos. Kalau kiai mendirikan masjid sendiri yang mengelola keluarganya tidak diwakafkan. Nah, tidak diwakafkan banyak. Nah maka iku sing jadi masalah kan teng mriku. Wallahu alam nggih mungkin iku meluas nggih kula riyen mboten nate mikir dugi mriku. Kula pas ngaji dikandani nek sampean pas ngaji Ramadan nek pengen itikaf golek masjid utawa musala sing wis di Kalau saya Ustaz, Nggih. saya pernah saya tanyakan. nggih. Memang ya ilmu itu relatif. Nggih. Itu tidak bisa. Pada waktu pengajian di Jatiroto di Muhammadiyah, Nggih. itu diisi oleh Ustaz dari Jatiroto. Nggih. Untuk Mpun jenengan tanglet kene niku. GLTMA. Nggih. Perusahaan universitas lapangannya katakan. Bahkan beliau malah begini. Kalau musola ya bisa Pak dibilang bapak dan palanya 27 juta. Heeh. Pak Mariono teman saya tanya, saya tidak punya musola, cuma saya ada ruangan khusus saya gunakan untuk sholat berjamaah dengan keluarga saya. Itu pun bisa katanya. Wallahu alam nggih. Kula mboten ngertos kula. Jadi mungkin niki termasuk ilmu nanti dibahas luas lah mungkin mungkin enten ilmu fikih. Juga penting karena itu karena menyangkut keyakinan. Nggih. Nek ambil dasar hukum nggih. Nek ambil dasar hukum al ardu kulluha masjidun yo kabeh masjid. Ngoten nggih. Nek masalah niku kula dereng ngertos. Masalahe nek teng daerah Arab mriku ya asal dipakai salat jamaah pun diarani masjid kok. pakai sholat jamaah. Nggih. Masjid. Nggih, mpun masjid kok. Nggih, nek
Nggih langge nek teng daerah Arab mriku, asal pun dipakai salat jamaah niku arane masjid mboten musala. Ngoten. Lah nggih. Mungkin lho ya, mungkin niku musala cara kene musala asline ya masjid ngono mungkin. Nggih. Lah nggih. Langgar nggih. Nggih. Nggih mungkin ini kula sing janggal teng setunggal niku mawon. Mergo kula riyen pas ngaji ku nate diterangno masalah diwakafke niku lho masalah nggih. Lah niku lho sing jadi masalah kan niku. Apakah jika itu musala masih milik pribadi dan ataupun musala itu nggih tanahnya, bangunannya semuanya masih milik pribadi, apakah bisa dipakai untuk jamaah salat wajib dan iktikaf? Lah ngoten lho masalahe. Sama dengan masjid apa enggak? Nah, dan cuma nek kula dapat keterangan niku masjid niku kan mungkin kan niku sing didamel wonten namine ki mbak wonten masjid jami enten sing mboten kan ngoten lha nggih. Dadi banyak niku keterangane kula mungkin nek sing masalahe jenengan niku kula tak tanglet-tanglete ustaz kula sing luwih ngerti nggih, sing luwih ngerti fikih. Masalah fikih ku jelimet, Pak. Masalah fikih itu butuh usul fikih jelimet, Pak. Meskipun nonton dalil untuk mengambil kesimpulan dari sebuah dalil itu jelimet, Pak. Nggih, termasuk ahli fikih niku mungkin ustaz kula sing teng Darul Asar iku ahli fikih, mungkin kula tak tanglet. Nggih, kersane dijawab nggih, kula tak tanglet. Nanti kalau itu usul saya itu enggak dapat pahala berjamaah, saya ke masjid aja. Nggih. Ya, mungkin niku dibahas lanjut ya. Nun. Nun? Nggih. Kok ndi mang? Nggih. Dadi man ada kok kono ya. Idza taqarrabal abdu ilayya shibron taqarrabtu ilaihi dhira'an nggih. Dadi pahalane dilipat gandakan nggih 10 sampai berlipat ganda. Wa idza taqarrabala nalikane ngeparek nggih. Sinten abadi ilayya maring ingsun dhira'an ing sak dhira' taqarrabtu mongko nggih ganjar sapa ingsun minhu saking abet mau baan ing sak apa iku ing sak depo. Dadi nek mereke sak dhira' dibales sak depo. Balesane luwih gedhe nggih. Wa idza atani lan nalikane teka sinten abet ni ing ingsun yamsi hale mlaku nggih ata itu mongko teka sapa ingsun hu ing abet harwalatan hale mlaku ngejlik yakni sampean niku mendekatkan diri nggone Allah iku banter iku Allah ganjare luwih banter meneh intine ngono. Dadi sampean mlayu ganjarane luwih neh sampean mlaku ganjarane sak ngarepe mlaku. Dadi Allah iku saking rahmate Allah ganjaran dilipat gandano ngantek sakmono ku nggih. Layakan. Ya. Nek dosa mboten dilipat gandakno. Jadi dosa siji dibales siji, mboten dilipat gandakno karo Allah, bahkan iso disepuro. Nek dosa mboten dilipat gandakno nggih. Nggih, mergo Allah mboten dolim. Mohon. Asal itu utai hadis kang nomor 3 an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmatani mabunun fi makatsirum minan nas as-sihhatul faragh. Nikmatani ana nikmat loro nggih. Iku mabunun nggih. Hilang sia-sia mabunun niku artine nggih. Hilang sia-sia. Dadi ana nikmat loro sing hilang sia-sia nggih. Nganggur. Nggih. Dadi mabunun iki terlalaikan, hilang sia-sia maknane. Jadi nikmatane utawa nikmat loro iku mabunun ilang sia-sia, yakni terlalaikan ya apa nikmat loro mau fihima ing dalem nikmat loro mau hilang sia-sia. Sapa kasirun wong akeh minan nasi saking masyarakat. Banyak masyarakat kehilangan dengan sia-sia dua nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaiku apa asihatu yaiku sehat yakni waras wal faragu lan wektu luang ya. Wektu luang, wektu nganggur. Jadi waktu nganggur, waktu luang, waktu sing iso kena digawe ibadah iku hilang sia-sia. Ya mulane meskipun sampean niku mergawe iku dihitung ibadah ya Mas ya. Mergawe lak dihitung ibadah lho Pak ya. Meskipun sampean mergawe iku dihitung ibadah, nek iso iku tetep iku ana waktu ibadah mahdho ibadah sing murni ning kono diantarane zikir. Meskipun mergawe dihitung ibadah iku nek diniati. Jadi mergawe nek diniati ibadah kanggo apa?
kanggo nafkahi keluarga, diniati ibadah, engko dienggo nafkah dadi diitung sedekah kan. Dadi termasuk dene termasuk ganjaran niku nek diniati. Lah ketika kerja ini kalau bisa kita mendapatkan lipat ganda, yakni apa dengan kerja itu kita sambil ibadah yang murni yaitu zikir. Mulane diusahano setiap kerja iku zikir. Zikir setiap kerja. Jadi ulama-ulama biyen ini nang omah iku dalam keadaan apapun itu zikir. Zikir iku nek zikir umum boleh misalnya la ilaha illallah atau subhanallah dan lain sebagainya sing sampean remen apa. Utawa zikir ngucapno apalane sing dihafal. Sampean ben hafal. Iku penting aku tak bolak-balik tak unekno iku. Sampean apalane nek pengen lanyah, iku sampean dihafalan apa iku nggo ewoh apa-apa wacon. Kan ngoten. Dadi ewoh nyapu ya diwaca. Mboten napa-napa niku. Niku jenenge masuk kategori zikir. Boleh niku. Nggih, ulama-ulama biyen niku tradisine nek memang kita kan butuh kerja juga kan. Nah nek sampean gak ana wektu ndres, sampean bar ngapalno tiwas apal lali neh, tiwas apal lali maneh nggih. Tenggone daerah mriku niku tiyang ngapalno imriti nggih, ilmu nahwu niku guru teng pondok niku. Wong nyapu-nyapu iki ngapalno, maca terus ngantek tuwek iku. Dadi gak ilang, muridé sing maune apal dol, gak tau ngapalno, gak tau dienggo ngulang. Ya wis lali kabeh, ya to. Lali to Kang Nindom yo. Lali. Tenan, Kang Nindom ngapalno wis tok ndi-ndi. Nek gak didres mesti lali. Lha iku ana ulama iku ngantek kelase ngono ku, ambek nyapu iku apalane diunekno, Mbah. Jadi ambek nyapu, ya wong liwat ya roh, nek diunekno. Kula iku ngertos niku ustaz kula niku kan dokter teng rumah sakit niku. Niku kiambake kan nggih ngapalno Al-Qur'an niku kan. Ngapalno Al-Qur'an niku kiambake nek pas nganggur dereng jam masuk ngoten niku kadang mlaku-mlaku bengi musala ngene mbek ngapalno. Jarene apa iku kula kan kenal tangga kula sing dados napa niku perawate kan. Perawate cerita. Tak takoki anu sampean kerjane ndi? Tangga kula perawat. Ning nggone anu rumah sakit Muhammadiyah endi Babat. Terus kenal Ustaz Faik, oh kenal dokter Faik, oh kenal masyaallah iku wong kuwi gak tau leren apa-apa iku maca Al-Qur'an terus jadi ngoten. Nggih pancen ngoten. Dadi memang itu termasuk contoh. Mulane Ustaz Faik iku dulu itu beliau iku ya Ustaz Faik iku beliau itu hafalannya luar biasa, bahkan ngapalno Alfiyah dan ngapalno Imriti iku hanya hitungan enggak sampai bulanan kadang. Jadi liburan dia tidak kuliah dia menghafalkan. Beliau kan kuliah dokter. Liburan tidak kuliah beliau menghafalkan dan fokus belajar kitab. Ya, bahkan sampai ketika hari raya beliau itu sakit. Gara-gara apa? Selama 1 bulan Ramadan itu beliau belajar kitab. Kan liburan kan kuliah dokter niku. Beliau belajar kitab. Jarene wong-wong nek muni Ustaz kula kan cerita kula. Pas Samil wong-wong ku nek muni jarene wong kula cerdas, wong pinter gak ngerti usahane. Nggih. Dadi wong-wong wayahe turu dene sinau. Wayahe Ramadan iki full 30 hari belajar, Mbak. Lho. Ulama-ulama wong kondang-kondang sing ilmune jos-jos iku ngoten, mboten wektu mboten rugi, wektu dilangno sia-sia iku rugi. Wektu ilang sia-sia iku rugi. Dadi ngantek pas ketika jenengan nggih kudune ngono. Usaha nggih kula kei semangat maksudnya somben 10 tahun yang akan datang jenengan aja ngantek kaya saiki ilmune niku iso nambah. Nek perlu belajar bahasa Arab, belajar nahwu sora bereng ben nambah mesti sithik-sithik. Nggih. Nek belajar nahwu sora kok enak roh kalimat-kalimat iku enak. Ya rondo-rondo luwung lah kula rondo ngerti sithik-sithik wae wis rondo genah. Sing wong pinter-pinter iku kaya apa kan. Ngono. Nggih. Jadi dokter itu memang apa itu nek kita hafal Al-Qur'an itu masuk ning gone fakultas-fakultas gede niku biasanya kalah mboten dites. Perkara apa dia saja sudah bisa menjaga Al-Qur'an, apa ya lagi yang lainnya seperti itu. Maka Al-Qur'an niku nek mboten didres ilang, Pak. Kula kada kenalan niku setiap hari iku 5 juz. Ndrese niku tiang hafal Al-Qur'an niku. Nek mboten didres apa niku mungkin sok-sok niku kelalen. Al-Qur'an niku memang kudu didres terus. Mulane kita iku sing gak hafal Al-Qur'an gak ono apa-apane. Cara dihitung ganjarane per hurufe. Awak dhewe mbek sing hafal Al-Qur'an mboten enten apa-apane. Awak dhewe maca 5 juz sedina kaboten, Pak. Tapi nek wong hafal Al-Qur'an niku suatu kewajiban dia 5 juz satu hari itu. Nah, setiap selesai sholat rata-rata seperti itu. Setelah selesai sholat 1 juz, setelah sholat 1 juz. Iku apa kanggo mempertahankan hafalan. Nek kita ora piye-piye ora ngapalno, ora mempertahankan hafalan. Iku apa masalahe ngono. Cara dihitung karo Allah dihitung per huruf. Somben ning gone tingkatane ning akhirat ade kalau aduh ngoten lho.
Tapi nek masalah musala mang jenengan mantep mawon riyen mergo apa wis kadung mlaku terus mawon riyen mungkin digoleki ilmune sing pas. Usulan itu bukan. Tambah iman. Hanya saya dengan pandangan. Banyak nggih? Hampir semua orang usulan itu yang masih miliknya sendiri, belum ada yang. Oh, nggih. Nggih lah nggih. Digunakan untuk lingkungan bersama. Nggih. Mungkin kula tak po wados-wados niku. Wis engko tak jawalokna sak dalil-dalile niku. Nggih. Tak tawakone tentang rincine. Memang berat nggih niku rincine musala. Memang kathah sing ngenten niku kok. Nek kula nggih biasa jamaah ning musala sing urung dianu. Sing urung diwakofno. Tapi kula riyen mboten nate mikir kados jenengan ngoten masalahe ngono. Dadi mboten goleki ngoten lho. Kula mboten mikir, lho kok nggih kan ngoten kon akhire saniki. Kok nggih yo? Iki berarti butuh dibahas kan ngono ya. Kula riyen mboten kepikiran lho niku. Mboten kepikiran kados pikirane jenengan mboten kepikiran kula. Saniki akhirnya kepikiran kok digoleki dibahas, golek ilmune. Nah, lha nggih digoleki ilmune piye maksude, piye detaile ngoten nggih. Nah niki. Jadi nikmat sing akeh terlalaikan yaiku ning apa minanasi banyak. Jadi banyak orang yang terlalaikan yaiku asihatu alfaru sehat mbek waktu luang. Jadi waktu luang sampean niku kerja iku mesti ana waktu luang untuk berzikir iku pasti. Jadi mulane aja kok sing penting wis ibadah iku ibadah jenenge kan ana ibadah mahdhah, ibadah ghairu mahdhah nggih. Mahdhah ibadah sing murni kaya dzikir dan sing ghairu mahdhah kerja iku termasuk ya ibadah nek dene ati ngoten. Mboten murni maksude mboten murni ibadah. Sing murni ibadah tenan ya dzikir, salat kan ngoten niku. Dadi nek iso ibadah ghairu mahdhah kaya mergawe lah diikuti mbek ibadah mahdhah semacam dzikir. Sampeyan mbek nata-nata apa maca la ilaha illallah kan dzikir. Mbak malah jos. Oh gak rugi keadaane lho. Kula niku riyen nggih. Riyen niku nggih kula crita nggih. Kula niku ngantos kadang riyen kalih kanca kula kadang ngantek di wayah apa bakul kopi niku kula kalih dzikir. Artine kalih ngapalno Al-Qur'an apalan kula, ngapalno hadis kan ngoten niku nggih. Niku ngantek diloroi. Tapi nyatane ketika saiki dene sing ngloroi mboten gadah hafalan, kula kan gadah. Kan ngoten. Nggih kula iku diloroi bahkan diloroi gak sopan jare wong ambek marung kok ambek ngaji kan gak sopan ya. Nggih, ditolong gak sopan nggih. Dadi kula mboten peduli wong butuhe kula iku mertahakno hafalan. Memang paling susah mertahakno hafalan paling susah, Pak. Mertahakno hafalan iku untuk semua orang itu sebenarnya seperti itu mempertahankan hafalan itu susah. Jadi kula niku mempertahankan hafalan ngantek seperti itu ambek marung kopi lah mempertahankan hafalan. Jadi teng mriku niku napa niku waktu-waktu luang bahkan kula ketika ngapalno ternyata ana wong teko marung kula malah ana wong marung malah ngoten. Padahal kula niku ngenteni wong marung kan mulai enjing peti rambutan enten tiyang kula kan deres gitu. Ketika ana wong teko, kula malah ngoten. Lho kan aneh jajane kan golek wong teko, tapi ketika wis asik-asik masalah kan pun asik teng fokus ngapalno niku enten maneh enak wong ngapalno kan ngoten malah. Nah nek iso niku ngoten. Nggih. Niku kangge penyemangat nggih termasuk sing jenengan bareng kudune semangat sing tenanan. 10 tahun yang akan datang sampean kudu berubah. Sudah bisa paling tidak sithik-sithik misale maca kitab ya kudu iso sithik-sithik. Berubah harus bersemangat nih. Itu termasuk sing ngekeki nyemangat itu termasuk Mbah Misbah nggih. Biyen kula kan pas ngaji rekamane iku semangat. 10 tahun paling enggak belajar iku 10 tahun. Tak jete 10 tahun sampean belajar sing tenanan insyaallah bisa. Insyaallah saged. Insyaallah saged. Ar-Rabi'u ta kang nomor 4 nggih an Aisyah radhiyallahu anha anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kana iku ana sinten Rasulullah iku yakumu nggih jumeneng sinten Rasulullah minalai saking wengi yakni qiyamul lail nggih. Hatta tatafattara hingga apa iku dadi aboh yakni dadi bengkak nggih. Apa qadamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi qiyamul lail ngantek delamaane bengkak. Jenengan, Pak? Mboten. Nggih. Fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi. 5, nggih. 5 krana apa? Tas
Lima krana apa tasna'u ya gawe sinten panjenengan hadza ing iki ya Rasulullah wae Rasulullah kok salat kok ngantek kaya mengkene iki lho kena apa kan ngono gitu. Kena apa salat kok ngantek ngene. Ya ngantek sikile bengkak. Iki lho sikile pecah-pecah iki lho kene ngantek pecah-pecah. Dadi dienggo ngadeg iki delamakane kodamene dua delamaan kene iki. Jadi sikile lah intine sikil iki, sikil sing ngisor ngantek abuh. Mboten kentol mboten sikil mriki. Rasulullah apa iku waqad ghafara hale teman-teman nggih. Teman-teman wis ngepura sinten Allah laka maring sira. Ma ing barang takodama kang wis dhisik apa ma min dzambika saking dosa panjenengan. Wa ma ta'akhara wa malan ing barang ta'akhara kang akan datang nggih apa ma nggih ing panjenengan. Dadi wa ma ta'akhara wa malan barang ta'akhara kang akan datang apa ma. Dadi apa iku dosa sing telah lalu maupun akan datang Rasulullah kan wis disepuro gitu wis disepuro iku kena apa salate ngantek sikile bengkak istrine Rasulullah takon ngantek ngonten dadi nek Rasulullah iku yang dahulu dan akan datang iku pun disepuro tapi nek kita mboten nek amalan niku yang dahulu disepuro yang akan datang mboten dereng mboten dadi nek mengke nek jenengan ngonangi hadis kok ana hadis sing nerangno nggih amalane disepuro dari yang dahulu ambek akan datang itu biasanya hadisnya dhaif. Jadi rata-rata hadis yang mengatakan di sepuro dosa yang akan datang itu dhaif. Kecuali ning kono dosa sing di sepuro yang akan datang itu dosane wong perang Badar, Pak. Wong perang Badar dosa yang akan datang wis di sepuro. Oh, luar biasa toh. Wong sing milu perang Badar. Mulane wong sing melu perang Badar nganti enek sahabat sing jenenge Khatib nek mboten klintu niku. Khatib sahabat sing melok perang Badar iku pas ketika Rasulullah arep nyerang nang gone Mekah iku dene mbocorno rahasia ngirim utusan budal ngirim utusan ning kafir Mekah iku sahabate Rasulullah sing melu perang Badar. Karo Umar arep dibunuh, Pak. Perkara pengkhianat, Pak. Jarene Rasulullah pokoke gak ngerti nek Allah wis nyepuro wong sing melu perang Badar. Sampai seperti itu dosa besar loh, berkhianat itu dosa besar, itu disepuro wis disepuro Allah ya. Itu memang termasuk dalil bahwa sing khusus disepuro itu Rasulullah dosa yang akan datang disepuro ambekan ahli perang Badar. Nah, itu wis disepuro panceno. Jadi mulane ning gone hati-hati pokoknya wis berbuatlah sak karepmu kan ngono. Tapi sahabat-sahabat itu taat-taat malah ngladrah mboten. Ana setunggal niki wau jenenge Khatib nek mboten klintu. Ki ambake niku berkhianat nggawe surat dikekno ning kafir Quraisy ngandani Nabi Muhammad arep nyerang ning gone Mekah. Berkhianat dosa gede. Hukumane cara hukuman pengkhianat hukum bunuh. Apa dibunuh Umar gak oleh perkara dhek termasuk sing melu nek perang Badar wis disepuro karo Allah. Dadi dosa gede wis disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Ya nek perang Badar tapi nek kita mboten paling amalan disepuro dosa yang lalu. Dosa kan mboten. Engko nek umpama sampean nemu share hadis yang disepuro nek nglakone ngene diampuni dosa yang telah lalu dan yang akan datang wis to titeni hadis iku hadis dhaif. Dadi ulama wis neliti seluruh hadis yang mengatakan bahwa dosa yang akan datang diampuni itu hanya untuk Rasulullah dan sahabat perang Badar. Selain itu hadisnya dhaif. Wis sampean gak usah kangelan penelitian wis bisa dipositifkan bahwa itu hadis dhaif ngoten. Enek rumuse mpun. Mpun enten rumuse. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afala apa ta ora, afala uhibbu apa ta ora demen sapa ingsun. An aku nak ing yen ta ana sapa ingsun iku abdan dadi kawula syakura kang bersyukur, kang akeh syukure. Dadi apa aku ora oleh dadi ora seneng dadi wong sing bersyukur. Yakni iki termasuk makna syukur, nggih makna syukur berarti kita menggunakan kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk rasa syukur Nabi Muhammad ibadah qiyamul lail ngantek sikile bengkak. Mulane kita untuk mewujudkan syukur itu dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh nikmat dienggo ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Aja dienggo liyane mergo apa? Kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fahiya baliyatun. Kabeh nikmat nggih sing gak mendekatkan diri ning gone Allah iku termasuk kebinasaan musibah nggih, musibah. Tapi nek sampean wis berbuat maksiat atau gak bonggo nikmat iku ora bonggo ning gone apa?
gak bonggo ning gone mendekatkan diri ning gone Allah, kok tapi urip tetep enak wae, urip isih tetep jaya wae, iku jenenge istidrat. Idza ra'aita Allah yu'til abda ala ma'asihi fa'lam anahu istidrat. Jadi nek kowe ngerti ana Allah iku ngekeki kenikmatan ning gone seorang hamba, padahal hamba mau selalu dalam keadaan berbuat maksiat kok untuk nikmat terus. Misalnya sampean ini sering berbuat maksiat terus, duwe rutinitas maksiat terus ndadakan, sampean iku awake yo sehat, rezekine yo lancar, fa'lam annahu istidrat. Ketahuilah bahwa itu istidrat dari Allah Subhanahu wa taala, ngono. Cirine iku ngono. Mulane nek sampean kok ternyata berbuat maksiat kok uripe gak penak kabeh, oh berarti gak masuk itu sampean ditegur Allah, dielingno. Tapi sampean wis maksiat terus kok iso enak wae malah tambah lancar, tambah maksiat malah tambah lancar. Oh sampean entuk istidrat. Nang gage istighfar sing tewenanan ben gak entuk istidrat kok nggone Allah Subhanahu wa taala. Ora malah dielingno malah dilalekno karo kenikmatan mau. Jenenge istidrat. Ngoten nggih. Jadi syahid itu ada kelasnya sendiri-sendiri. Umpama mau berangkat haji itu meninggal dikatakan syahid. Jadi sama terbunuh dalam peperangan. Nggih, syahid iku mungkin enten syahid akhirat mbek syahid dunia. Yakni nek syahid dunia iku engko gak didusi nika kaya ning gone medan perang iku syahid sing dunia akhirat. Tapi nek syahid sing liyane niku kados amalan-amalan, misale apa iku budal taklim mati ning dalan termasuk syahid, utawa orang melahirkan ya meninggal syahid, orang kelep melahirkan syahid. Niku engko maksudnya syahid secara hukumnya saja. Tapi secara akhirat dia syahid, tapi secara dunia dirawat secara umum. Tetep enten bintene. Tapi dia kategori dimasukno kategori mati syahid. Mati kelep juga. Cuma iku mau kelepe sapa? Kelepe wong sing iman. Nek wong bajingan kelep arane syahid nggih mboten. Kan ngoten. Mboten. Wong iman kelep, ya wong ngape budal ngaji meninggal, ya toh di jalan fisabilillah kan iku kabeh ngoten. Nggih ada wabah meninggal iku nah ngoten nggih. Dadi enten klasifikasi kiambak-kiambak nggih. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.